أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعلني وزيرا من أهلي لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا وفقنا لطاعة وتغفرنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Fatabayyana mongko dadi pektelo bima sebab barang karena kang wis nutur sapa ingsun apa annahu setuhune kelakuan iku yang bahi sayukjo lil mukmini ketuwe wong mukmin wa yata'ayyanu lan fardhu ain alaihi ing atase wong apa yuhibba arep demen sapa mukmin ahlal khairi ing ahli kebagusan waddini lan agama wal ilmi lan ilmu wassolahi lan bagus ahyaan rupa wong isih urip wa amwatan lan wong kang wis mati wa yubghidolan benci sapa wong ahlal batili ing ahli batil wal fasadi lan rusak maksiat wa dzulmi lan nganiaya wal fusuqi lan fasik ahyaan rupa urip wa amwatan lan wong mati wa amwatan lan wong mati wa yang barilan sayujo lahu ketuwe mukmin aidon halimale apa ayah taro yento arep milih sapa mukmin suhbatal ahyari ing kekancan wong bagus al abrori lan wong bagus-bagus wa istani balan ngedoi sapa mukmin suhbatal asrori ing kekancan wong ala wal fujjari lan wong latut. Fatabayyana bima dzakarna, maka menjadi jelas dengan apa yang sudah kami sebut annahu yang bainal mu'min wa yata'ayyanu an ayyuhibba ahlal khair wad din wal ilmi was shalah. Maka seharusnya bagi orang mukmin wa yata'ayyanu dan menjadi fardhu ain bagi orang mukmin. Apa yang menjadi fardhu ain? Ayyuhibba ahlal khair, yaitu mencintai ahli kebagusan. Jadi wajib kita cinta terhadap wong api, itu wajib, cintanya itu wajib. Oh, itu ahli taat, ahli sholat, ahli maos Al-Quran, ahli ngaji, ahli ngajar, nah, semua itu ahlul khair, wajib kita mencintainya. Waddin lan wong sing ahli agama, wong sing senantiasa menghidupkan agama, sing bantu pengajian, sing murid-muridi pengajian, wal ilmi lan ahli ilmu. Kita wajib cinta terhadap wong sing ahli ilmu. Sinten nggih termasuk para ulama, para kiai. Ini wajib kita mencintai, nggak boleh. Bes kalau sudah fardhu ain, kita membenci terhadap ahli khair, membenci terhadap wong sing duweni agama, sing nyekeli agama, benci terhadap wong sing ahli ilmu, maka dosa hukumnya. Wassalah lan wong sing bagus. Jadi wajib
kita mencintai wong sing apik, wong sing duwe agama, wong sing nyekeli agama, wong sing ahli ilmu, wong sing ahli kebagusan, ahya'an wa amwatan. Baik orang sing ahli khair itu masih hidup atau sudah meninggal. Wa yubghidu ahlal batil wal fasad. Dan wajib kita benci terhadap ahli batil. Memang kita diperintahkan untuk benci terhadap ahli batil wal fasad, sing ahli maksiat. Jadi kalau kita wajib cinta terhadap ahli khair, ahli ta'at, ahli agama, ahli ilmu, maka kita juga harus membenci orang sing ahli kebatilan, membenci ahli maksiat, wadzulmi dan ahli kezaliman wal khusuf fasad. Jadi jangan ditemani, jangan bergaul dengan orang-orang maksiat, jangan bergaul dengan ahli batil, jangan bergaul dengan ahli bid'ah dan sebagainya. Wal khusuf lan ahli fasik. Ahya'an wa amwatan. Jadi kita benci terhadap wong sing wong batil, wong maksiat itu hidup atau mati. Tulis sing wis jelas ya. Abu Lahab, Fir'aun dan sebagainya ya. Kita nggak boleh walaupun sudah meninggal nggak sampai ono rasa ya, harus benci dengan mereka. Jangan cinta, ojo sampai demen. Demen bisa-bisa menjadi panutan, dijadikan panutan. Wayam balan sayuk jolau kedue mukmin aidan kalimane ayah taro yen to milih sapa mukmin suhbatal ahya ing kekancan wong bagus-bagus al abror lan wong bagus-bagus. Wayastani balan ngedoi sapa mukmin suhbatal asrori ing kekancan wong ala-ala, wong-wong ala wal fujar lan wong-wong laju. Dan seharusnya sayukjanya bagi seorang mukmin aidan ayah taro suhbatal ahya, harus memilih berteman dengan orang-orang baik. Wastani basuh batal asrar wal fujar, dan menjauhi berteman dengan orang-orang jelek, wong sing dolim, wong sing lacut. Iku wajib kita jauh. Kono wong elek nulari, wong apik nulari. Wa fil hadis lan ing dalam hadis la tashab ojo ngancani sapa sira illa mukminan angin wong mukmin. Masuk ngancani dijadikan teman. Ya. Disampaikan tulen-tulen itu kudu mencari teman, kudu cari teman yang baik. Lantas matilah mukminan. Jangan kau berteman kecuali orang yang mukmin, orang beriman kepada Allah. Baik hubungan dagangan sih lain lagi, ya apa sampean hubungan dagangan ini. Tapi untuk menjadikan teman itu harus pilih-pilih. Ojo syukur teman itu terus jadikan kita gauli dan sebagainya jangan. Walayak kulu lan ojo mangan to'amaka ing panganan sira illa taqiyun angin wong takwa. Kalau bisa makananmu itu ojo sampai dipangan wong sing ahli maksiat. Iso panganan sampean itu dipangan wong sing takwa. Ya pilih-pilih sampean metono zakat dan sebagainya. Sekeno wong miskin sing takwa. Gitu. Wa inna man lan setune wong
lam yajid kang ora nemu sapa mukminan ing wong mukmin takian kang takwa baron kang bagus solihan kang soleh yashabu kang ngancani sapa man hu ing mukmin wa yu'asirulan mergauli sapa man ing mukmin fal uzlah mongko utahe mencil wal infiratu lan dhewe iku khairun iku luwih bagus lahu kedhe mukmin wa aslahu lan luwih patut min mukhalatil ahli syarri tumimbang saking campur ahli Allah wal fasad lan kerusakan. Jadi wa inna ma lam yajid mu'minan taqiyan baron sholihan yashabu wa yu'asiru fal uzla wal ifrat khairun lahu. Jikalau sampai tidak mendapatkan teman mukmin sing takwa, doleh kanca sing apik gak nemu. Lam yajid mu'minan taqiyan baron sholihan yashabu wa yu'asiran yang bisa dijadikan teman dan digauli enggak ada. Wape welek kabeh seumpama. Doleh sing mukmin sing takwa enggak mendapatkan. Yang ada hanya wong sing ahli maksiat, ahli kebatilan, ahli kepungkaran. Bagaimana kalau tidak mendapatkan teman dan untuk yang digauli untuk kita bergaul sehari-hari kalau enggak ada fal uzla wal ifrakh lahu, maka menyendiri itu lebih baik. Itu menyendiri lebih baik anteng ae wis kanan dindi. Ya, lek gak duwe kanca sing apik. Ya apa sing apik? Menyendiri itu lebih baik. Itu khair wa aslah lan lebih maslahat, lebih apik. Min mukhalati ahli syarr wal fasad. Daripada campur golongane ahli elek dan kerusakan, daripada bergaul dengan wong-wong sing elek, daripada bergaul wong sing elek wanian sendiri, ya menyendiri. Fa'in kenapa? Fa'inna khul total mufsidin mongko setune campuran karo wong ahli maksiat iku adimun agung apa doroha bahayai khotor. Kono nek sampean campur ngumpuli wong ahli elek, ahli maksiat, ahli kebatilan, iki gede bahaya. Kasiru saruha, kasirun tur kang akeh saruha apa olone khulto. Jadi besar bahayanya dan banyak kejelekannya. Karena hati-hati sampean oleh teman itu ojo sampai salah memilih teman. Akeh wong sing apik dadi elek gara-gara salah pergaulan. Jadi ya pemane wedok-wedok ini ya. Hati-hati ojo sampai keliru. Jangan sampai keliru kita mencari teman. Sampai koncoan sing gak ahli ngaji lho, melok gak ngaji bisa sampai akrab ambil konco sing males ngaji, males temenan. Tak pinta ini, sing konco ini males bisa nih. Oh ini melbu siji, melbu kabeh, gak melbu siji, gak melbu kabeh. Itu, ya. Kan cari teman juga cari sing sergap ngaji, sergap ibadah. Sergap menjalin kewatan itu nular. Wafilan iku ing dalem campuran apa kasiratun utawi pira-pira panca baya kasiratun kang akeh. Nek campur wong elek, ya, iki bae gedhe. Pemane campur ambek golongane sabu-sabu, ya, kena cangkupan itu sampai masih ke anu kena bisa, ono main judi tuh ngomong ya, tuh sampai nggak melok main judi, main delok tok, terus mari ngotot ono razia, sing delok kena pisan apa boten? Kena pisan, boten melok.
judi kula nek nonton gak kira percaya. Ya sih golongane. Ya bahaya itu. Ngene dunya, ngene akhirat. Wa baliyatul pira-pira cobaan balak. Hailatun kang ngewuhaken, ajilatun kang agi-agi. Wa ajilatun lan mengko. Jadi itu apa yang besar yang merepotkan. Dunia yo repot, besok ini akhir repot. Pamina mongko iku setengah saking afat saking bahaya istiraku tobai iku nyolongi watek minat tobi saking watek min khaisu saking sekirane layas uga ora kroso sopal insan. Namanya dari min dari bahaya kemang bisa mencuri watek min tobi min khaisu layas kakroso sampai koncoan ahli maksiat gak sampai suwe sampai ketularan besok maksiat bisa sampai koncoan sing ambil wong sing omongane elek gak sampai suwe sampai ketularan melok elek bisa omongannya. Jadi istirahat tobi minat tobi min khaisu la yasrul insan. Jadi nyolongi watek dari watek sing elek itu gak kroso watek sing elek teko konte sampean colong gak kroso. Khaisu la yasrul al insan. Iki kok misuan iki? Ya, ketularan koncoe, kono koncoe misuan. Iki kok ngene akhlake. Oh, ketularan koncoe. Ketulan koncoe, kono akhlake koncoe kok ngono. Itu hati-hati kita berteman itu. Wa min ana iku setengah saking bahaya. Bahaya mana wong sing teman, wong sing koncoan ambek wong sing elek-elek bergaul ambek wong sing maksiat, sing ahli kerja. Anna musahadat ahli ghaflah utawi setuhune nekani ahli lali saking Allah. Wal iqrar lan minu saking Allah. Tadi iku ngatrap ya apa musyahadah al-unsa ing aring bihim kelawan ahli ghaflah wal irad wal mainah lan condong ilama marang barang hum utai ahli ghaflah alaihi ing atase ma min su'il hal saking olone tingkah. Termasuk bahaya wong kekancan ambek wong elek, wong sing ahli maksiat, wong sing ahli nglakoni kebatilan, wong sing ahli nglakoni kemungkaran. Akhirnya kok kita condong terhadap apa yang dilakukan oleh mereka, tingkai barang itu akhirnya sampai kok terpengaruh. Sampai koncoan ambil politik, keturunan jadi politikus sampai. Koncoan ambil kiai, koncoan ambil kiai ke ustad, sampai ke katut jadi ustad, disangka ustad sampai. Undang rono ambil, angkat ambil ustad ambil kiai, kadang sing nyambut keliru kadang, sing kiai ini dewi krono gak serbanan gak disambut, sing dampingi kiai kuman krono serbanan saking senengin nang kiai ini sampai ditiru gaya. Terus kiai ini lali kan gak serban, sing disambut di rumah koncoy diambil walak-walik. Kiai ini dewi, kalau sing reken krono lali kan gak serban. Dipanggil baru ngomong tuh keliru dibayar tuh. Ini baik kiai ini sing gak ada reken dan sebagainya. Itu kan
pun bergaul dengan wong apik akhirnya dadi apik pisan kene ambung tangane sampean iku cara zahire seperti itu batine ya besok wa tuhawinu lan gampangaken apa musahada alal qalbi ing atase ati buku al-ma'asi ing tumibane pira-pira maksiat. Ini yang dikhawatirkan sampai nek kekancan wong sing ahli maksiat, engko atine sampai itu gampang nglakoni maksiat. Ketularan, iki kok seneng biyen iki ahli ibadah. Saiki kok ahli maksiat, kok seneng maksiat. Ketularan koncone. Iki ben alus iki ngomong-ngomongin sopan. Saiki kok begidakan ngono. Ketularan koncone. Kan ojo kon sing begidak itu ya. Apa begidak itu? Wa tajuru lan narik ila tasabbuh. Apa musada wa tajuru lan narik apa musa ila tasabbuh marang serupa. Koncoan ambil copet ya seumpama ana wong iki komplotane copet iki wis biasa kena ya ini copet ini komplotane hati-hati padahal sampai gak melok nyopet iso kadang ditutup copet awak gak nyopet ditutup copet terus mesti san nyopet pisan ya iki ketularan ya kan hati-hati sampai koncoan ambil ahli goro, ahli gedabrus, seneng gedabrus pisan sampai. Ahli gedabrus, ahli goro, cocok dikandang, ketularan. Warga ilah tasabbuh, ini narik ilah tasabbuh lupa bihim lawan ahli goro. Wal istighsan lan bilang-bilang bagus liak walhim marang pengucapnya ahli goro. Wafalihim lan lakone ahli gofar. Kadang kita nganggep apik omongane wong sing ahli lali nang Gusti Allah itu dan perbuatan nganggep apik. Karena wis kadung ada rasa cinta sampeyan terhadap wong sing ahli lali nang Gusti Allah itu sehingga engkau menganggap wong iki apik ini. Wong iki kelakuane apik padahal elek jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Wa fi dzalika lan indal mungkono mazkur yaqulu tudiko sapa Said anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi anil mar'i saking awa-awan la tas'al ojo takon sira wasalan takono sira an qarinihi saking wong kang ngancane mar sampe nek pintu, iku api apa elek? Ojo takon, kon api apa elek? Ojo takon ngono ya, gak ngaku. Aku ya apik jelas ngono. Ya. Wasal angkot ini, takon angkot ini saking singan ngancane maru. Fal kullu qarinin mongko utai saben-saben wong kang ngancane bil muqarani kelawan wong kang den kancane yang tadi iku anut sapa kula ore kenapa sing dikancani kul koren setiap kanca wong kang ngancani bil muqaran dengan orang yang dikancani sing diteman iku yang tadi masa nang delok ae kancane iki golongane sapa iki iki ya wis pantes Waqala akharan ngendika sapa liya ma yubriul jarba ora bisa marasaken mayubriu ora bisa marasaken apa al jarbaa ing wong gudiken ora iso marasno ing wong gudiken apa kurbu salimatin marek anggota sing selamat maksudnya gak iso waras wong sing gudiken krana cedhak ambek wong sing gak gudiken.
wis aku budikan cedek nang wong sing gak budikan ya tetep budikan jane. Ya, nek kate obat kan. Minda saking jabak saking budike man. Sampeyan budike wis aku nyedek nang sing gak budikan cek ilang ya tetep budike sampean nek gak sampean. Ya, masuk cedek nang wong sing gak budikan. Walakin tetapi asalima kang waras sing gak budikan tajrobu iku ketularan budikan sapa salima malah sing ketularan sapa sing gak budikan ya sampai aku nyedek nang sing gak budikan cek ilang ya gak ilang budike sampean malah sing gak budikan itu ketularan budikan mergane wong elek nulari elek iya koncone elek lumang ya sing waras sing apik melok elek ketularan ambek sing elek niku mah iki contoh wis aku budikan cedek ambek wong sing gak budikan supaya waras ya tetep budikane tetep lek gak ditambah malah sing waras ketularan kena budikan begitu juga sampean wong apik wong polos wong sing apik ya terus koncoan ambek wong sing elek sing gedabru sing akeh goro ketularan sampean ya malah sampean nyangka wong sing gedabru sing apik gak krasa sampean dek Sontoloyo. Ya memang sampean wong apik terus mari koncoan ambek wong gedabrus wong sing akeh napa? Goroe. Ketularan sampean. Ya iso melok gedabrus pisan, iso sampean terpengaruh dengan al gedabrus ya. Wa bihadza sabil lan kelawan iki dalan ta'rifu wa rusira ma ing barang fil khulqatil ahya ing dalam campuran wong bagus wa ahli shalah lan ahli bagus minal masalihi saking pira-pira maslahat wal manafi lan pira-pira manfaat wal fawaid lan pira-pira faedah al ajilati kang akeh wal ajidan lan mengko. Nah, dengan jalan ini kamu mengetahui ma fi khulqil ahyar terhadap apa ya fi khulqatil ahyar campur bergaul bersama orang yang baik-baik bergaul dengan ahli sholah ahli kebagusan minal masolih wal manafi ya dari kemaslahatan dan manfaat banyak wal fawaid dan faedah-faedah al ajilah wal ajilah baik saat ini atau besok kane wong kang soleh kumpulono iku luar biasa ono iso mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bahkan salah satu tombone tonggo ati iku limo warnane ya salah satu nih wong kang soleh kumpulono cek ketularan dadi soleh sampean lek wong elek dikumpuli wong sing ahli maksiat dikumpuli ketularan maksiat iku mah lho wong sing gak gudiken ambek kumpul wong sing gudiken apa gudike waras apa sing waras dadi gudiken sing waras dadi gudiken emang wong apik kumpul wong sing elek ya akhirnya dadi elek iku mah ibarat
wis jare wong budiken aku kumpul wong apik cek waras budiku ya pancet ae lek gak ditambani ya malah sing waras sing gak budiken kadut budiken iki cara borok sing dohir ngono apa maning boroke ati ya sampean apik kumpul ambek wong sing elek atine dadi elek pisan sampeyan naudzu billah. Waqat qala alaihi salatu wassalam teman-teman dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masalul jalisi sholih utawi padane lan sifate kanca jagongan kang saleh sampeyan jagongan iki ya kanca lungguh sing apik kanca sing apik kama sali sahibil miski iku kaya padane utawa sifate wong kang adol utawa lan duweni minyak misik kaya padane wong sing duweni minyak misik ima ayas tiba ana kalane awis sapa sahib kang sira ana kalane wong sing duwe misik sampe dikeki misike ya ojo ado-ado sampean ya biasanya nang kene nang Ampel kan banyak itu jual mesing ya sampai ono cedek itu tutul sampai ngono ya bahkan gak tuku ditutulis supaya tuku sampai melok wangi bisa sampai enak itu apa mana sampai iso pinter ngomong ono mana sing enak mana ono iki kurang sip sing pamane ngono ya wis ada duit tapi gak bisa tuku ya jadi cedak ambek tukang wong sing duwe mesik minyak mesik melok wangi pisan sampean ima ya dibagano kalane sampean diwehi au yuktia utawa tegese awi sapa sahih kanca wa ima lan ana kalane aintat atak ayen tuku sira minggu saking sahih tepan sampean duwe ana kalane sampean tuku. Ya pira iki regane? Ya sampean aja larang. Ya sampean wis tak kokte 5.000 wae. Ya. Wa ima lan ana kalane anta cita yen to nemu sira minggu saking sahib saking sing duwe apa? Minyak iku raihatan thayyibatan ing ampu kang wangi. Sampean gak ditoleti. Ya. Kati tuku gak duwe fulus tapi sampai tetap mendapatkan apa? Raihatan thayyibah sampai bisa merasakan baunya minyak wangi itu sampai gak ada minyak wangi tapi sampai apa? Tercium harumnya ya. Jadi orang sing lungguh gak ada sopo sing wangi orang jejek ya masuk gak wangi ya melok merasakan nyium wanginya wong kan soleh dikumpul juga seperti itu wa mislul jalisu saiki lan utawi padane koncoan utawa jagongan kang ala jagongan ambek wong sing elek karena fikir kaya wong kang nyebul ububan geni bukan besi ima ana kalen ayuh rika ngobongaken sapa nakih siapakah ing pakaian sira ana kalane wis ketepaan apa ana besi kebabas kenek nang klambi sampean melok kopo saking bantere karo ya meletik nang pakaian sampean malih bolong itu salah dhewe nyedek nang tukang besi ima ayuhrika ana kalane ngobongaken sapa nafih siapa yang pakaian sing wa ima anta jidalan ana kalane nemu sapa sira minggu saking nafih raihatan ing ambon muntanitatan kang basi ora enak semua sampean klambine gak kena iso nek ambune gak enak
gak enak, mampu wesi tayangan dan lain sebagainya. Wis aja ado-ado sampean tutup wedhus iki lho. Mlebu kombonge wedhus ayo. Aja suwe-suwe. 10 menit ae lho kene kombonge wedhus mari metu. Ya. Mampu wedhus sampean. Malah wong bingung-bingung wedhus iki. Adelo kan wedhus. Riko tibae. Emang ya. Mau pusat diutak ini. Baik kau tak mau kalawan ucap sirokot sias kabu. Baik kau tak mau kalawan ucap sirokot sias kabu. Terkadang ngancani sopal insan menungso sohiban ing konco min ahli khair. Saking ahli bagus wa ta'ati lan ta'at. Terkadang wong sing jika kau mengatakan terkadang wong itu berteman sahiban min ahli khair wa ta'at, berteman dengan ahli wong sing apik, wong apik lan ahli ta'at. Supaya terus mongko temuli ya terus anyar teko alih ing atas insan apa mak barang yuwayu kang ngawaken apa mak zalika ing mengkono madkur minal ghaflah saking lali wal maksiat lan maksiat. Terkadang wong sing berteman dengan wong sing apik ahli khairat supaya tau ahli mayu dalik iso ngobah sampean sing sampean elek ya biasa ghaflah lali nang Gusti Allah maksiat iso ngobah sampean dadi apik, iso dadi apik. Sampai kadang koncoan biasa ke ahli maca Quran terus sampai bareng lunga bareng ambil konco sampean mari ngono mandek ono kene masjid ae mandek nang masjid ya biasanya saya mandek nang warung ya ini gak mandek masjid ae lho gak nang warung lah. Aku sebuah iki, bawa kopi, bawa roti, ya, pangan oleh masjid. Kalau nanti ambil istirahat, ambil moco-moco, ambil sholat, moco Quran. Sampai di tengah tengah, akhir melok moco Quran di sangka tularan. Ya, semua koncoan gak alih ngono gak kita moco Quran, melok nularin melok moco Quran. Ini kadang bisa berubah. Moco masjid. Famal ladzi mongko iku apa alladzi yang baik utawi kang sayu joli sahibi kekuwi sahibi insan ayu amila apa arep mergauli sapa sahib bi ing insan mergauli sapa sahib bi ing insan fa aqulu. Oh sumpah ini maksudnya gini. Jadi sumpama Qad yashabul insan sahiban min ahli khair. Terkadang wong iku sahiban kekancan min ahli khair wa ta'ah. Ada orang kekancan ambek wong api, ya. Summa yatro alaihi ma yuwaju dzalik. Kemudian anyar teko terhadap insan ini apa ma yuwaju dzalik. Perkara sing merubah minal ghafah masa. Fama ladzi mongko iku apa alladzi yang baik kang sayuk joli sahibi gede sahibi insan ayu amilah arep mento mergauli sapa sahib bi insan fa aku mongko ngendika sapa insun yang sahu iku arep nasihati sapa sahib ku insan bil lutfi kelawan halus watif ilan alon wong sing ahli maksiat sampai ketemu ahli maksiat ketemu ahli lali nang Gusti Allah ya apa kok niku ya sampai nasihati bil lutfi watifki dengan halus dan rizkilan pelan-pelan. Jadi kita tetap amar ma'ruf nahi mungkar. Hanya saja kita nggak boleh kekancan berteman menjadikan teman wong sing ahli maksiat. Tapi jikalau kita bertemu dengan mereka
Ya. Kita nasihati, ya. Kok kita ini benci bukan benci pada orangnya, aslinya benci dengan perbuatannya. Kita nasihati dengan apa? Dengan lemah lembut. Hatta yarudda hingga balikaken sapa sahib hu insan ilallah marang Gusti Allah, sehingga sahib mengembalikan kepada Allah. Wa in raja mongko lamun gelem bali sapa insan, wa ila mongko lamun ora gelem bali sapa insan, wa adoh mongko nuturi sapa sahib insan. Jadi hatta yarudda hingga balikaken sapa sahib bu insan ila Allah masyaallah. Fa in raja mongko lamun gelem bali sapa insan, wa ila namun ora gelem bali sapa insan, wa adoh mongko nuturi sapa sahib ing insan, wa adoh wa adoh lan mati sapa sahib alaihi insan, wa khawafalan beden-bedene sapa sahib insan bilah kelawan Allah. Yang pertama dituturi dengan lemah lembut, ya. Kosik pengkuare, ya, gak nurut ae, ya rada dikerasi titik, ditegasi titik, diweden-wedeni ambek siksane Gusti Allah dan macam-macam. Pertama ya harus dengan apa? Dengan rizki, dengan pelan-pelan nasihati, ya. Kosik tambah ugal-ugalan dan sebagainya, ya ditegasi, rada tegas titik, ya. Diweden-wedeni dan sebagainya. Gak langsung ditegasi ngono, gak dinasihati pelan-pelan. Wa ilam yang fa'fihi mongko lamun orang manfaat fi dalam insan dan kayak manfaat sungguh dituturi kok sih gak ono manfaate, ya. Dituturi gak mangsa blas wis watos pisan, ya. Ya bos atus temenan gak dituturi. Wa ai salam putus asa sapa insan minggu saking waktin sampai putus asa sing tuturi. Janabah mongko ngedoi sapa sahib bu insan. Lek sampean tuturi gak gelem, ya, dilusi gak gelem, ditegasi gak gelem, ya. Ya apa? Sampean tinggal ojo tuturi gak gelem maksudnya sampai tetep kekancam, jangan sampean tinggal wis. Wa arada lan minu sapa sahib anggo saking insan. Wantadara lan nunggu sapa sahib fi ing dalam insan amrullah ing perkarane Gusti Allah. Jadi iku carane bergaul. Sampeyan bergaul wong sing apik kumpulono. Tapi seumpama sampeyan ketemu wong sing lali nang Gusti Allah, bertemu dengan orang sing ahli maksiat, sampeyan tuturi. Jangan lari sampeyan tuturi, sampai nasihati dengan lemah lembut. Lesi gak nurut ya rada tegas titik, ya. Si gak nurut ae sampai tinggal, ya. Sampai tinggal wis berarti gak cocok sampai teman dengan orang itu, ya. Itu maksudnya wong kang elek aja kanca ya siku mang tetep kita enggak ninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar, tetep kita teko sapa wae sing ahli maksiat aja menghindar, tetep sampai nasihati sing apik dan sebagainya. Kayak Islam yo meni sampai nasih maneh, sampai tegesi, kok sik pancet ae sampai tinggal. Iku carane. Yang penting sampai gak oleh tumungso luwe apik. Ya. Kadang wong rumangsa ahli ibadah, ahli sholat, ahli maca Quran,
ahli zikir. Terus mari ngono wong datanglah orang sing ahli maksiat. Terus sampai merasa apa? Sampai merasa ternodai dengan hadire wong sing ahli maksiat ini. Enggak boleh itu. Bisa saja orang sing ahli maksiat ini mati diangkat oleh Gusti Allah. Wong sing ahli taat krana ujug merasa dirinya baik dibesno ambek Gusti Allah. Ini enggak sedikit, banyak wong. Ya. Wong sing ahli maksiat minder kumpul ambek wong sing soleh. Aku akeh dosa gak pantes aku ambek jejer si fulan. Ya. Terus si fulan iki merasa dirinya suci, merasa dirinya ahli ibadah, ahli kebagusan, kok konco ambek ahli maksiat, merasa dirinya itu apa gak pantas, maksud merasa dirinya wong iki gak pantas jejer aku, sopo iki kok jejer aku. Nah, bisa saja saat itu Allah mengembalikan wong sing ahli taat ujub, ujub kan dosa gede maksiat. Wong sing merasa dirinya gak pantas jadi wong saleh akhirnya ditadekno wong sing tobat kebalik. Ya, jadi maksud di sini wong kang saleh kumpulano, wong sing sampai sing wong elek sampai hindari itu bukan berarti sampai rumangsa luwih apik dengan wong sing elek, itu bukan, enggak. Enggak boleh sampean. Senajan sampai nang wong ambek wong kafir, gak oleh rumangsa luwih apik dari wong kafir. Bisa saja wong kafir suatu ketika masuk Islam. Terus kita yang saat ini taat nang Gusti Allah, apakah mampu mempertahankan ketaatan kita sampai akhir hayat? Nah itu, makanya nggak boleh terhadap anjing pun nggak boleh kita merasa luwih apik. Nang anjing, apa maneh nang manungsa, nang asu itu, gak oleh sampai luwih apik teko asu. Kalau kita nggak tahu, jikalau seseorang mati di kafir, ya, maka anjing lebih baik daripada wong kafir sing mati dalam keadaan kafir. Jadi selama kita nyawa di kandung badan, ya, nyawa di kandung badan, kita nggak boleh merasa lebih baik terhadap siapapun. Terhadap anjing, terhadap wedhus, bahkan terhadap tikus, ya, gak oleh sampai rumangsa luwih apik daripada tikus. Kalau mulai mati dalam keadaan kafir, tikus lebih baik daripada wong sing mati suul khotimah. Baik ada mongko lamun bali sapa insan maing barang kana kang ono sapa insan alai nyatase ma minal khair saking kebagusan ada mongko baleni sapa sahib lalu marang insan. Jadi seumpama ya awalnya kan koncoe sampean api, mari ngono elek dadi elek berubah. Sampai nasihati kok sih gak gelem ae. Sampai tinggal, terus mari konco sampean sing sampean tinggal memang ada lalu, ya. Paling ada ilamakan alim minal khair, nanti jadi api mana? Konco sampean tinggal memang akhir menjadi ada. Paling ada ilamakan alim minal khair, ada lalu wa ila fala khaira fi suhbatin. Maka lamun ora bali fala khaira mongko ora ono bagus fi suhbati man ing dalem ngandani wong la khaira fi kang ora ono bagus iku maksud ing dalem lek api ya sampean kancane maneh mereka
pancetai kelakuannya ya ojo kekancan. Walaupun sampai awalnya api tapi berubah, mungkin terpengaruh oleh kontes sopo akhirnya kok elek malah sampai tuturi kok gak gelem, sampai weden-wedene kok si pancetai sampai tinggal. Tapi suatu ketika kok balik mana jadi wong api ya sampai kancane. Karena kita pada hakikatnya bukan membenci orangnya, membenci perbuatan. Baik kota mengkolan mengucap siro sapa Allah yang baik utawi kang sayuk yang baik sayujo lil insan kedue manusa wa yata'ayyanu lan nyoto apa alladzi alaihi insan butuh ahli maksiat butuh ahli maasi iku sengit ahli maksiat wa mujanabatu lan ngedoi ahli maksiat wa tarkul mu'asyarah lan ninggal mergauli wal mukhalatati lan nyampur lahum marang ahli maksi wa madzalik lan sertane mengkono budun mujanabah fal insanu mongko utai manungsa makmurun iku den perintah bin nasihati kelawan mituturi bagus lil muslimin marang wong Islam umuman kelawan umum. Jadi di sini Baikku ta'ala yang berinsan, jika kau mengatakan seharusnya bagi manusia wa ta'ayyanu alaihi butuh ahli ma'asi, dan sudah nyata manusia itu harus benci terhadap ahli maksiat. Kita dianjurkan memang diperintahkan untuk benci terhadap wong sing ahli maksiat. Wa mujanabah dan menjauhi. Kita diperintahkan oleh Allah untuk benci terhadap ahli maksiat dan menjauhi ahli maksiat. Wa tarkul mu'asyarah, bahkan kita diperintah oleh Allah untuk meninggalkan bergaul dengan mereka. Wal mukhalatah lahum, dan campur dengan mereka. Wa madzalik, dan bersamaan itu fal insan ma'murun bin nasihah, manusia tetap diperintah untuk nasihati, tetap namanya. Jadi nasihati tidak harus bergaul, ya. Jadi kita nasihati nggak harus dengan teman sing kita gauli, kita kancani enggak. Jadi kayak sope, elek sampai nasihati lil muslimin umuman lawan umum. Wa'id ulan ajak sapa insan ahlas syar ing ahli Allah wal maksiat lan maksiat ilal khair marang kebagusan wa ahlan ta'ah, dan ngajak wong sing ahli elek iku aja dicano nglakoni elek dicano cok sampean ajak ilal khair wa ta'ah, menuju kebaikan dan ketaatan. Jadi sini yang dilarang kita menjadikan teman, kita menjadikan teman dekat dan sebagainya, itu yang dilarang. Dilarang mencintai. Adapun amar ma'ruf nahi munkar tetap kita ojo sampai tinggalkan. Kita ajak dengan lemah lembut, dengan ketegasan, gosip pancetai ditinggal. Fa'akulu maka ngendika sapa ingsun al-amru utai perkara hak kadzalika iku kaya mengkono-mengkono mazkur walakin lan tetapin an-nasihata walakin an-nasihata lan tetapine mituturi bagus wa da'wata lan aja-aja ilal khair marang kebagusan iku latakkan iku ora nasabi apa nasihat dan dakwah mu'asyaratan ing pergaulan wa mukhalatatan campur. Jadi nasihat, dakwah, mengajak terhadap kebaikan itu latar dari mu'asyarah mukhalatatan, enggak natrapi nasihat itu terhadap pergaulannya atau sing dicampuri. Ya. Jadi tetap kita amar ma'ruf nahi munkar terhadap siapa saja. Tidak harus kita bergaul, enggak. Jadi kita menasehati orang itu enggak harus bergaul, enggak. Itu kasih kita menyampaikan gitu aja.
lek gak wani nasihati ya ingkar bil qalbi ati itu sing ingkar. Bal balik idalakia tatkala ketemu sapa insan ing ahli maksiat, ahli Allah lan maksiat ketemu warab ala ningali sapa insan lin nasihat marang nasihat wa da'walan aja-aja il khair marang kebagusan maudian ing panggonan fi ing dalam ahli Allah fa'ala moko nglakoni sapa insan dalika ing kono nasihat dakwah. Jika kita bertemu dengan mereka dinasihat wa da'il khair maudian ing pangfihim fa'ala dzalik ma'ruf, maka kita nasihat mereka di mana saja sampai nasihat fa'ala dzalik ma'ruf. Wa in qasad dalam namun nejo sapa insan gum ing ahli Allah bidane kelawan kono nasihat bahkan dalam Allah sapa insan min ahli ku saking ahli dzalik ila amakin ini marang pira-pira panggone ahli syar min ghairi mu'asyarah saking tanpa mergauli wala mukhalatah lan ora nyampuri. Wa in qasad jikalau memang ada tujuan kepada ahli khair itu untuk menasehati. Kalau sampai untuk ngoso apa? Karena saudara saya sesama muslim itu gak rela kalau saudara sesama muslim besok terjerumus dalam api neraka. Akhirnya sampai nasihati. Bahkan min ahli ilama amakin min ghairi mu'asyarah. Jadi enggak harus kita bergaul dengan mereka, enggak. Nasihati dengan lemah lembut. Wala mukhalatan fahuwa aidan ma'murun bi wa ma qautai insan aidan halamal itu ma'murun dan perintah bi kelawan dalik wa mandhubul lan disunahkan ilahi marang dalik min ahli saking ahli dalik. Kalau memang ahline nasihati sampai duwe ilmu dadi ustaz dadi dai terus sampai parane sampai nasihati bagus itu. Wa fi mahalli lan ing dalam panggonan dene fa'lam mongko warwasra zalika ing mengkono mazkur wala yulabisu lan ora yulabisu alaihi ala insan sapa setan ora bawur alaihi ala insan sapa setan orang bleseraken alaihi ala insan sapa setan alaihi ala insan sapa setan fa inna sabila mongko sedherek dalan wadihu iku pertelo wal haqqu utai perkara hak iku ghairu mutafisin ora serupa bil batil kelan perkara batil. Akhirnya apa? Setan nggak bisa nyerupa keesaan wis. Wa inna sayfa akhirnya kalau jalan sudah jelas wal haq khairu mutafid bil batil. Karena hak ini nggak bisa serupa, nggak bisa campur dengan hal yang batil. Sumak lah mongko kata nuli ngerti sira annau ing satune kelakuan yang baik iku sayup dolakah kekowe sira indah kosong tak tatkala ngancani sira sobat ahadin ing ngancani wong sapa wae wa musadaqata ulan nyanak ya nyanak ahad liyakuna supaya ana sapa akad jalisan iku dadi kanca jagongan kanca loro wa nisanan aring wa muawinan lan nulungi ala umuri akhiratika ing atase pira-pira perkara akhirat sira wa dunya kalan dunya sira antu qadima apa arep ento dinginaken sira qabla akdi syuhbah sedurunge akad kancanan wa ikhtiar lan milih syuhbah husnan nazar ing baguse angen-angen wal ikhtiar lan milih wa taftis lan neliti an ahwaliman saking tingkai wong turi tukang ngarep-arep sira antas kapa yen to ngancani sapa sira iman wa tetah kita lan dadakan sira iman sodikon ing sanak raket
Jadi ini ketahui ano yang belaka ida kosota sohbata hadir maksudnya. Jikalau engkau menginginkan untuk berteman dengan seseorang, sampai kepingin berteman dengan seseorang, liyaku ngajalisan supaya menjadi teman duduk, teman jagongan, ya. Si ada keinginan, si belum berteman, tapi sampai ada keinginan berteman dengan orang itu. Ya. Yo, wani salam iso jadikan apa? Teman duduk, teman ngobrol, muawin ala umuri akhir, bisa nulungi terhadap akhirat dan duniamu. Sampai ngejak teman itu supaya menjadikan teman itu supaya apa? Is enak diajak ngobrol, iso nulungi akhirat dan dunyane. Antukotima qabla aktif suhbah. Jadi kamu harus mendahulukan qabla aktif suhbah sebelum kekancan. Wahtiar yang memilih konco husnan nanto, harus benar-benar bagusnya nanto, angen-angen wal ikhtiar, harus cerdas. Iki seumpuk tak kayak konco, iki api apa enggak? Sampai ojo langsung dadekno konco ndak. Ya. Karena sampai tujuan supaya bisa nulungi akhirat lan dunia sampean. Iki terus sampai husnudzalah wa ikhtiar wa taftis lan niti sampai niti pas keliru wis kagem kekancan dibayar elek. Nah, ya. Bener. An akhwaliman saking tinggal wong kuwi itu sing sampean karep leman. Sampeyan delok lek wong iki apik iki wis cocok dadekno teman iku gak apa-apa. Bareng sampeyan katakan kok ngene, ya aja dadekno teman kok nulari. Ya, manturi itu antas khabah itu ngancan sira iman. Wa tatahida sotikan itu dijadikan sotik, dijadikan teman. Bayangkan kelawan ono apa kelakuan yasluhu iku patut lidang yang mengkono mengurutkan tinutur apa suhbatu kekancanan wa illa lamun pertelo lamun ora patut tarok tak mongko ninggal sira. Jikalau patut sampai jadikan teman kono iso bantu akhiratnya sampean, dunyane sampean, lanjutkan berteman. Tapi kalau kok ini kok ndak bahkan oleh berteman dengan ambek wong iki tambah ado aku nang akhirat. Dunyaku ya gak oleh, akhiratnya enggak oleh. Sampeyan tinggal kita. Karena teman saja harus pilih-pilih. Sebelum kita menjadikan teman harus kita pandang dulu. Ya. Manfaati dunia akhirat apa enggak ada manfaati. Harus ditimbang seperti itu. Kalau ada manfaatnya dunia akhirat lanjut sudah terus cocok ini. Falaisa kullu ahadin mongko ora ana sapa saben-saben wong siji yasluhu iku patut sapa keluar kiten lisuhbah marang kekancan wal muasyarah pergaulan. Karena falaisa kullu ahadin yasluhu tidak setiap seseorang itu patut lisuhbah untuk jadikan kekancan dan pergaulan. Waruba suhbatin dan pirang-pirang kekancan lam tatakok dan kan orang dingini ing haisufa wal khairatu milih wa khusnut nadar lan bagusanen ta'udu ikut dadi apa suba wahsata ing gersak wa adawatan dan mungsuh fi asra'i waqtin ing dalam luwih pikate waktu. Jadi banyak orang berteman lantas takut sama al-khair berteman tapi gak pilih-pilih dhisik. Berteman wis pokoke berteman gak pilih-pilih. Gak lihat iki kanca iki bakal jaga den kanca iki apik apa elek gak lihat itu wis pokok gawe kancoan tiba elek. Ya. Jadi maksud nadar ta'udu jadi apa suhbah wahsatan wa adawah. Jadi tambah sumpah
Wah, wong tuan ambek tambah sumpah, tambah dadekno permusuhan fi asro'i waktin yang dalam cepet-cepet waktu. Karena sebelum kita menjadikan teman seseorang, teman jagongan dan sebagainya, sampai lihat dulu. Ojo sampai wis teman mari ngono terjadi permusuhan dan sebagainya. Nah itu yang kita takutkan seperti itu. Karena dipilih-pilih suhu cocok lagi. Manfaati apa gak? Manfaati dunia lan akhirat. Lek ana manfaati dunia lan akhirat ulang pakai kekancan. Malah menjerumuskan. Waqad qala hujjatul Islam lan teman-teman dawuh sapa hujjatul Islam rahimahullah. Hujjatul Islam ini Imam Ghazali. Memang Abdullah itu mengidolakan Imam Ghazali. Ida arota tatkala ngarepaken sapa sira dawuh Imam Ghazali suhbata ahadin ing ngancani wong siji sapa bae lek sampean menginginkan berteman dengan seseorang itu kan Imam Ghazali farai fihi mongko ngrekso sira farai mongko ngrekso fihi dalam ahad maka engkau harus apa? Ngerakso menjaga di dalam akal. Sampai berteman pada seseorang harus kamu melihat menjaga pada khamsah khisalin ing 5 perkara, ing 5 pira perkara. Sampai lihat 5 perkara sampai mau berteman, ya. 5 perkara ini anune apa? Ya anjurane Imam Ghazali. Sampai berteman ditelok ada 5 perkara ini. Al-aqlu al-aqla akal ya akali waras lek akali gak waras ojo kancani melo gak waras sampean ya akali sehat nah akali gak waras sampean melo gak waras pisan ya al-aqla satu iki kekancan iki sampean catet masih sampean ke kitab wal khuluqal hasan lan pekertine bagus wong sing akhlake apik dadi lho akale waras iki akale waras iku lebih mengutamakan akale daripada nafsune iku berarti akale waras maka khuluqul hasan apik akhlake Gusti Allah nggih apik, nang manungsa nggih apik. Wasolah lan bagus ahli kebaikan, ahli nolong dan sebagainya. Wa alla yakuna haisan ala dunya lan arep ora ana sopahat harisan iku senang alat dunia ing atase dunia. Ojo sampai kekancan sing seneng dunia, sing tamak terhadap dunia nulari sampean. Decelok kok kedunya iki. Wis burung gak ojo kekancan sampean. Iki ne akale. Terus akhlake salat tapi kok nang dunia kok tamak sojok kekancane wis kurang salah siji ya wala yakuna kadzaban lan ora ana sapa akad iku kadzaban tukang bohong lho kok seneng goro ngene iki aja kanca iku kok goro kene anu sampean tukang goro sampean kancane bisa nanti sampean bisa terlibat ya bisa terlibat sampean senajan nek goro ya hasil penipuan mau sampean jangan kekancan akhirnya kena grebek iki terus sampean melok mangan barang iki ngono lha sing sampean pangan iku harus hasil nipu ya kan nek bisa kan wong goro aja
Aja didadekno kanca apa maning pemimpin. Intaha wis tutup apa kalamu pengendikane Hujjatul Islam Mukhtasar Halil dan ringkes. Iki ringkes iki kakek-kakek nek maca tapi ringkes. Wa huwa kalam al-ghayah iku katok fi dzalika ing dalem mengkono suhbah wal kifayah lan cukup suma ida ing akodat mongko temuli ida akodat nerakane wis kebundel apa suhbatu kekancan les kekancan menjadi kebundel menjadi apa sudah ada ikatan wa tammat lan sempurna awal mawaddatu demen kecintaannya sudah sempurna bainaka indal antara sira wa baina sahibika lan antarane kanca sira faqat tawajjahat monggo temen-temen wis madhep alaika ing atas sira lahu manfaat marang sahib apa hukukun pira-pira hak. Jikalau sudah kuat persahabatan ini persahabatan itu kuat, maka ada hak-hak yang harus kita penuhi. Persahabatan sampean, pertemanan ini kuat, ini ada hak-hak yang harus dipenuhi. Seperti sahabat dengan Nabi dan sebagainya. Jadi hak-haknya sahabat, hak-haknya teman itu ada. Sudah kuat persahabatannya, ini ada hak-haknya. Ini hak-haknya ini harus kita pahami, harus kita tahu. Kadang kita berteman, belum tentu itu sahabat sampean itu. Berteman ya berteman. Apa sudah menjadi sahabat? Lihat dulu. Sudah memenuhi hak-haknya atau tidak. Ternyata dalam persahabatan juga ada hak-haknya. Tawajjat alaika lahu hukukun piro-piro hak la buddha mongko mesti laka kebiso minal qiyam saking jumening biya kelana hukum. Sampeyan wajib menjalankan hak pertemanan ini wajib. Wa ila lawan orang ngono ora negakno hak kanat mongko ono apa asuhbah kekancan iku suratan rupane tok. Jadi persahabatan kita ini hanya gambarin tok. Gledek. Kalau sahabat gledek cuman bentuk itu. Jangan sampai kita persahabatan ini hanya bentuknya saja. Karena apa? Belum masih memenuhi hak-haknya persahabatan. Kira-kira ngerti sampai apa hak persahabatan? Ya ngaji cek ngerti. Jadi banyak orang persahabatan hanya gambar itu. Bila hakikatin kelawan orang sak nyatane bukan hakikat durung sahabat. Jadi kita berteman dengan teman-teman kita ini, apakah hanya bentuknya saja, gambaran itu, apa memang benar-benar hakikatnya kita ini apa? Sahabat-sahabat yang benar-benar diridhoi oleh Allah, sahabat apa yang benar-benar sahabat. La naf'ah kang orang guna iku maujud tidak ing dalam suhbah. Kalau hanya gambar itu persahabatan bila hakikat ya ada hakikatnya persahabatan la naf'afiyah karena manfaat dari persahabatan ini. Wala ta'ilan orang manfaat iku maujud lah kedue suhbah. Wa huququs suhbah kasiratun. Hak-haknya persahabatan itu banyak. Nah, bensingan iki sampean mek dikai info jangan sampai persahabatan kita ini hanya gambarannya saja bila hakikat. Tapi persahabatan kita ini benar-benar sahabat.
bukan hanya gambarnya tapi benar-benar sahabat. Nah ini buku Suhbah Kasiratun, hak-haknya persahabatan itu banyak. Kalau ingin tahu jangan lewatkan besok ya. Ya Rabbana tarofna fi annana tarofna wa annana asrofna ala ladha asrofna fatub alaina tawbah tarsil li kulli hawba wastur lana al-awrati wa